Kretek ciut. Kretek ciut rada demam. Grobak liwat ngular kambang lekune. Liwat ngiringake tutut pip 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 tutut ngok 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 nggih ngriku kreng kring bret bret kena kena mawon ning grobak kula mas ajeng alon. Nadan to arang-arang metu ning sing kendang ora bakal lali karo kretek ciut. Anu Pak mancep niku Pak, wong pun kadung ngapal, dadose mancep ing saluda. Dasare dosen kok. Gerobake sapine terus dipecut terus ambles ngono ndoprok. Iki kowe sebagai apa lek kok ora nggawa mic wis dadi stand book wae nya. Aja marah ketok aku. Ini lek rada cerak kene lek. Moto tuwa dadi lek ra adoh ngene irek ketok. Gini ngakoni. Loh. Saya kan tua hanya usia, loh kan? Loh ya toh? Iya, Mantar yen main gas bisa rekat bisa alon sapi kula nggih main gas ning lakune ajeng alon. Sampun matur nuwun. Nggih, ampun lega sik no.